Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati bajingan kok adur perang aku wae ora wani Mas sabar ora wani ngono kuwi lho sabar Mas sabar aku wae ora wani sabar bocah lono dok bocah lono dok Pak Bupati piye to gagal nek dietet-etet masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium gini. Heeh. Mas sama dite ngene. Apa? Cengkih kowe Mas. Sampeyan mau dipiyene? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh. Aku kok mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira untuk galak nggara wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok berbisik-bisik. ya toh, tak padha ono karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh.
Lho Mas Kok sampean. ya genah A minor barang. Sampean iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. sabar Mas sabar. Bocah lono, Dok. Bocah lono, Dok. Pak Bupati piye to gak kan aja diatet-atet Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. aja terlalu ngono Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. mangano Enting ora kaprah. awake iki lho kok Mak gua. ya ta Iya. lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji Piye? membuka mata Buka mata piye? biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar Lah kok ibu anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas weh Bah ya ampun kuwi tisu apa wong to Jan keleyang Ora rasane kok. Kaya tisu basah. lah yo pikiren neh lho Nduk ya pikiren neh kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah Heeh. iya ta Heeh. sampai nang gone wong duwe gawe Iya. engko rene ajine Kok iso rene ajine ya piye sepeda motor sapa ki parkir kula Pak lho lah kok kuruwi sapa Oh kurang ajar. sabar Mas Jojok keris. sabar kok Kiai pulang pergi weh. sabar wanine karo cacil ya Kok ya kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. ngejak poli e Ayo. Ora Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. aja Jajal terusno kaya ora apa? guyon-guyon Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene lho. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misale sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. wis to rasa gila anggapan aku Akbar Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba Kowe kaya jamu tetes e. wong arep roman kok ya Roman, sampean dadi Mas Akbar. Duh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, ben kita dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora narasatimu ya nek sinden apa dipangan tekek tresnaku tulus rening kalebu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna kentalku kok kompong to rasane
Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Babi? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno Mek, rungokno. Sayangku. Eh, Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia bres, mau Mas. dicium pipiku. Bres Mas kelebut saya. Anu Mbak, anu. Masuk Masa toh, masa Acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium Alah kono gitu. dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau Eh, gitu. monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi iki to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oh kae cak sotek iki anu kafe ya iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Ya kati siramu kang dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat Romantis mojo iki. temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Wah, Sampun kawis tinggal iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiawarni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis tekuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asul lole lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Eh, iya. Pindo
Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo mangga anu. Nung ning nung ning. Wah, iki. Ya. Oh dadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok ngedek telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak niki kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungelipun kodhok ngorek. Sapa Anu cekar ki kang utama bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Tumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah jeneng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malehan. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mendetokan ora. Tok men dadi Akbar. Iya, iya. Iya. Muga seterusé ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate pinten iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Suga petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek. selesai. Tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Aku anggeku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh, Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten Lungguh kursi. nggih. Kursi dadi wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi Dampar kencana kene kursi. Kursi manten, kursi manten. Wah, borongan piro to ya. Lah, ngono jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iki ngono kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi.
Kamu Aku kenapa? terjungkal. Walah. Eh, Kok tak rokok rono tang. Anu ngantuk dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis mantan iki mantan cara adat di iki monggo. Alah niki cocokan mboten tenan kok Iya. ngoten kok nesu-nesu mboten apa-apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok.